Mati kalian ngentosi maghribe kirang 3 menit, maghribe kirang setengah jam, yang 2 menit mendungo ya powoteng udan kita jauh dan mungkin buatan teman-teman mungkin namanya bertraweh kalian yang nampu ini kalian ngentosi apa ngentosi buka bersama kalau tak matur sedih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Hadzal qurama umatun para alim, para ulama, para kiai, para sepuh, ingkang tansah hormati. Dumateng para jamaah sedaya, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, mas-mas sedaya kemawon ingkang hormati, sepindah monggo sesarengan kita muji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Puji pun syukur monggo kita lakukan kanthi ucapan alhamdulillah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Nabi kunjo jumatan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanthi pangajap mugi-mugi kula panjenengan saya estu-estu dipun atui dados umatipun lan angsal syafaatipun ing yaumil hadza wa yaumil qiyamah. Para hadirin, para jamaah saya hormati, alhamdulillah niki kula panjenengan saya sampun mancing wonten ing Ramadan ten malam 17. Mugi-mugi ibadah kula panjenengan saya mulai awal ngantos malam 17 niki astu-astu dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Dan mugi-mugi kula panjenengan saya dalam sisa-sisa bulan Ramadan niki mugi-mugi panggah dipun paringi semangat, panggah dipun paringi istiqomah anggenipun nglampahi ibadah mengenang Ramadan. Amin Allahumma. Para hadirin, para sedaya yang hormati, bulan Ramadan itu wonten 30 hari. Wonten nek niki mengke mbuh samalipun boten. Nah niki niku sampun diparantosi bilih Ramadan niki dibagi 3 fase. Sing pertama yaumur rahmah, sing fase kedua yaumul maghfirah, sing fase ketiga nggih punika 10 hari ketiga yaumul ikun minan nar. Sing pertama yaumur rahmah. Jadi 10 hari pertama niku dipun arani dina penuh kasih sayang. Makane di awal poso menika padha semangat. Trawah yo buat. Terus terus sampai isuk sampai awal semangat. Takjil turah-turah. Sing napa maringi takjil niku biasanya turah-turah. Niku sik 10 hari pertama. Mangke 10 hari kedua niku dipun pasani yaumul maghfirah. Nggih punika dina penuh pangampunan saking Gusti Allah. Penuh pangampunane Gusti Allah. Dan niki makane wonten ing setunggalipun hadis mangsoma Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi. Makane puasa Ramadan niku termasuk media, termasuk cara kula panjenengan saya ngumbah utawi ngresiki dosane awake dhewe. Lain mangsoma Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi. Sapa wonge kok poso Ramadan kanthi iman, kanthi ihtisaban, kanthi nggih punika ngarep-arep ganjaran saking Gusti Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi.
mongko dosane sing wis-wis bakal dipun sepuro dening Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya wonten ing 10 hari yang kedua niki ibadah kula panjenengan sedaya estu-estu saged dadosna kula panjenengan sedaya dipun ngapura sedaya dosane dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Terus yang terakhir 10 hari terakhir dia penegak dipun mastani yaum aidun minan nar. Dinane dipun tebihaken saking geni neraka. Makanya sing terakhir niku rada abot naik. Posone biasane bek trawahe biasane bek ya mundak maju sope. Mergo ya pun kathah pikirane. Wayahe tuku jajan. Wayahe tuku klambi nyar. Jadi pikirannya wis double. Padahal nyuwun sewu pas 10 hari terakhir niku berat soalnya nopo di dalam 10 hari terakhir niku wakila wonten namine nggih menika malam Lailatul Qadar. Dan malam Lailatul Qadar niku nopo? Lailatul Qadri khairun min alfi syahr. Lailatul Qadar nggih menika malam sing pomong ibadah niku luwih sae daripada ibadah 1000 bulan. Saya wulan niku nek ditaune wonten pinten? Wonten sekitar 8 dosoan. Awake dhewe arep ibadah 8 dosa taun ya umum padhaan. Makane salah setunggalipun kula panjenengan sedaya niki ben iso kaya napa niku ibadah wonten ing malam napa ten 80 taun niku mugi-mugi kula panjenengan sedaya dipun paringi nggih menika malam Lailatul Qadar. Amin Allahumma. Jadi ini wonten cerita zamane Bani Israel niku wonten nggih menika seorang nabi bukan rasul. Namine sinten kula lali. Niku pomo zaman saiki kaya Samson. Wong romoso. Itu namanya Sam'un al-Ghazi. Namanya Sam'un al-Ghazi. Jadi seorang nabi tapi bukan rasul. Niku tiyangane ngowat rasa, mau jabut wit niku bahaya. Sak jabutan niku mesti ambrol. Akhirnya wong kafir bingung. Lagi ngapa niku menghadapi Sam'un al-Ghazi iki piye? Wonge otot kawat balung mesti ngomong Jawa. Jadi kayak Gatot Kaca ngono ngomong Jawa. Nah niku enten Arab wonten ten Bani Israil niki namine Sam'un al-Ghazi. Niku wonge komat angger berjuang sabilillah niku menang terus. Lah ketika menang terus niku para kafir bingung. Piye ngalahno Sam'un al-Ghazi? Kelemane apa? Akhirnya Sam'un al-Ghazi niku menang terus, akhirnya wong kafir niku bingung. Akhirnya wong kafir iki sapa sing kudune tak tekoki gambuhe Sam'un al-Ghazi iki sapa? Tekok kelemane Sam'un al-Ghazi iki piye? Akhirnya garwane Sam'un al-Ghazi niku dikeki emas. Diwehi beras sak kampli. Mase sak kilo sak kilo akeh. Terus perak. Kari-kari bojone Sam'un al-Ghazi iki yo seneng. Makanya nyuwun sewu jenengan nek apa nembak napa mawon sing pertama niku jenengan nganu istrine. Ya jenengan nek napa mawon nek badhe golek kelemahan kula sampean teko bojo kula. Eleke. Lah niku kaya Sam'un al-Ghazi teko bojone. Iki kelemahane Sam'un al-Ghazi niki napa, Mbak? Akhirnya ditangkepne. Mas, sampean angger perang kok gak tau kalah. Kelemahanmu apa? Akhirnya lemahku rambut. Jadi rambut iki kok ditalekno nang awakku, aku gak coba. Makanya ning Indonesia
napa dijiplak wonten namanya Samson kok keleke cukuri. Niku mriyen gak ceritane. Jadi Sampun Al-Ghazi niku kelemane nek ditaleni karo rambute dhewe. Saya rambutnya niku dawa, nek dibondo rambutnya Sampun Al-Ghazi niku gak iso obah. Akhirnya tenang Sampun Al-Ghazi terus dituduhi ngene bojone niku wau, lah garwane ngomongi sing tukang ngekeki emas, ngekeki beras niku mau. Kowe kabeh diwehi akhire dituduhi. Bojo kuwi kelemane nek di apa jenenge ditaleni kalih rambute. Kepesane niku. Akhire nggih tenang. Pas wayah Sampun Al-Ghazi sare, bojone niku ngethoki rambute niku mau. Ngethoki rambute dipun talekno nang awake. Akhire tenang Sampun Al-Ghazi. Akhirnya ditahan, beliau gak ada kekuatan tenang, tapi pas wayah badhe nazak niku donga dumateng Gusti Allah. Ya Allah, kula nyuwun dhateng panjenengan kuwataken kula kersane kula niki saged nggih menika panggah terus sabilillah. Panggah terus menegakkan agamanya Gusti. Akhirnya dongane dipun kabulaken. Jadi kula pengen urip 1000 langkas. Kula pengen urip 1000 langkas. Damel urip kula niku kula damel nggih menika mengabdikan diri dalam rangka fisabilillah, dalam rangka menegakkan ajaran agamipun Gusti. Akhirnya dipun kabulaken dening Allah Subhanahu wa taala. Awale lemes, gak sida lemes. Akhirnya kuat malih nyuwun umur sampai 1000 lang kersane saged nggih menika saged nggih menika negakaken agamane Gusti Allah. Ceritane niku. Akhirnya ketika dipun critani niku Kanjeng Nabi mikir, soalnya Kanjeng Nabi niku masyaallah kalih umatnya niku mikir. Lah enek Sampun Al-Ghazi niku sekti terus njaluk tambah umur kalih Gusti Allah ya dipun kabulaken. Lah ben piye tane umat kuwi mung ben iso padha iso ngibadah kaya Sampun Al-Ghazi. Tangkep dumateng malaikat Jibril, akhire turun ayat nggih menika inna anzalnahu fi lailatul qadar wa ma adraka ma lailatul qadar. Lailatul qadri khairun min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu wa ruhu fiha bi rabbihim min kulli amrin salam hiya hatta matla'il fajr. Akhire turun ayat niku wae. Jadi turun ayat inna anzalnahu fi lailatul qadar. Sampai Muhammad umatmu tak kei nggih menika malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Jadi malam sing luwih saka Sampun Al-Ghazi. Makanya kalau panjenengan ibadah sak jam engko awake dhewe iso ngluwi kekuatane Sampun Al-Ghazi. Makanya wonten namine Lailatul Qadar nggih menika riwayate ngoten niku wau. Mugi-mugi kula panjenengan saya wonten ing sisa-sisa wulan Ramadan iki estu-estu kula panjenengan saya ibadah kula panjenengan saya dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Syukur-syukur kula panjenengan saya niki dipun paringi nggih menika malam Lailatul Qadar. Amin Allahumma. Pokoke rumusé setunggal. Angger bar nisa jenengan qiyamul lail. Dan Lailatul Qadri khairun min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu wa ruhu fiha bi idzni rabbihim min kulli amrin salam. Hiya hatta matla'il fajr. Dipun mulai nggih menika ba'da isya sampai hatta matla'il fajr, sampai metune srengenge, metune fajar. Jadi kok kula panjenengan saya ten malam Lailatul ten malam Ramadan niku kok angger bar isya niku gelem salat qiyamul lail. Mboten kudu tahajud, yo nek iso tahajud. Tarawih niku jenengan tarawih niku termasuk qiyamul lail. Niku kok saged nglampahi mboten pedhot insyaallah angsal Lailatul Qadar. Nek asal Lailatul Qadar niku bahaya wis agi dicelengan. Makane nek dicelengan yo sepenak. Kale nyuwun sewu kula jenengan niki mat-matan.
Pas wayah riyaya yo. Ya Allah sepuntene ya Allah, ngapurane ya Allah. Terus tanggane, yu sepurane ya yu. Kula sing ngowake sedaya kelepatan kula. Kula ngaturaken sedaya kelepatan. Tapi kok paling riyaya seminggu wis mulai gawe kalepatan. Awake dhewe wis mulai apa rasane nek wis mulai wis rono-rono wis mulai paidu-paidunan. Ya pas saya kok sawal itu koyo-koyo wis ngapuran-ngapuranan. Tapi awake dhewe bar yo panggah pola dosa malih. Nah ngenteni Ramadan malih nggih mengko ge ngresiki dosa. Niku sawake dhewe makane mugi-mugi kula panjenengan sedaya sedina malih astu-astu ibadah kula panjenengan sedaya teng Ramadan iki astu-astu dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Soalnya nyuwun sewu tiyang niku dawuh Kanjeng Nabi innamal a'malu binniyat wa innamal a'malu bil khawatim. Yang niku tergantung niat awal dan tergantung endingnya. Jadi awake dhewe yes biasa kok wayah pertama tarawih kebek dan iki mugi-mugi kurang dina niki. 3 dina 4 dina niki tarawih. Ya monggo dibeki malih. Sing godang-godang monggo dibeki malih. Ben apa? Ben innamal a'malu binniyat wa innamal a'malu bil khawatim. Ben awake dhewe entuk awale kalih entuk akhire panggah dipun paring akhir ingkang sae. Nah niki monggo. Makane monggo nyuwun sewu kula panjenengan sedaya di sisa-sisa bulan Ramadan iki kula panjenengan sedaya panggah giat, panggah semangat. Sing ndek ngarane rada alas-alasan, oh wis Pak terus traweh terus poso. Nah niki monggo sakniki badhe entek iki dipun giyataken anggenipun ibadah wonten ing Ramadan. Terus malih nyuwun sewu teng Ramadan niku nggih wonten kewajiban bayar zakat. Nah niki perlu diperhatosaken kewajiban bayar zakat nggih punika zakat fitrah. Zakat fitrah niku mboten peduli, sing penting nggih punika urip wonten ing Ramadan ngantos wonten ing Ramadan iku dipun wajibaken bayar zakat fitrah. Jangan anggere putu cek cilik lagi lahir, saiki lahir niku wis kewajiban bayar zakat fitrah. Lah ngene Pak uga di beras ya Pak. Beras wong lanang piye Pak? Niki kula termasuk kewajiban zakat napa mboten? Ya, niki zakat fitrah niku wajib. Kalau Rasulullah zakat fitrah tuh muratul lisaumi lil lawi warafas. Jadi Kanjeng Rasul niku wajibno zakat fitrah niku kangge wong sing poso ge nyempurnakne posone saking nggih punika ucapan-ucapan sing elek, ucapan-ucapan sing boten berfaedah. Soale awake dhewe niku wis padha ae, ketoke poso tapi lambene cek ngrasani. Ketoke poso cek umuan. Nggih. Ketoke poso cek ngumui bojone. Aku ora duwe belas iki, tak itu ah. Ada cek ning saiki enek. Nah, kok nek gak ngene duwe gak iso ngopi. Nah, itu biasa wong lanang ngoten niku. Kaya wong lanang nek gak duwe dhuwit blas Bu, pangkate entek. Jadi nek wong lanang gak nyek dhuwit blas pangkate entek begitu. Tapi nek dhuwite akeh pangkate munggah, baluke sitoke diseluru. Nah, itu nek bapak-bapak. Makane nggih jenengan napa maklumi nggih, pamoi bapak-bapak iki ndelik nek sak jenengan maklumi. Nah, niki zakat niku termasuk penyempurna pembersih ibadah poso kula panjenengan saya dari ucapan-ucapan yang tidak berfaedah dan ucapan-ucapan yang jelek. Lalu zakat fitrah itu pinten Pak? Wakilah jadi wonten tafsir, wonten beberapa pendapat. Wonten sing 2 kilo 6 on, wonten sing 2 kilo 7 on. Nah niku jadi banyak pendapat. Nah, makanya kalau panjang saya monggo mbuh 2 kilo 7 on, mbuh 2 kilo 6 on, monggo sing penting kalau panjang saya nggih menika bayar zakat
fitrah. Beres ya. Untung udane pas sore. Nah terus zakat fitrah dipun bagiaken boten sinten mawon. Pun bolak-balik kula aturaken zakat fitrah dipun tasarupaken dumateng asnaf 8 golongan penerima zakat fitrah. Yang pertama fuqara, wong fakir. Nomor kalih wong miskin. Nomor 3 ghorimin, wong kang anggadhahi utang niku ya berhak nampa zakat fitrah. Sing sekawan mualaf, wong sing nembe masuk Islam niku ya berhak nampi zakat fitrah. Terus riqab, hamba sahaya itu mboten enten menantang iki Ibnu Sabil kalih fisabilillah. Nah kene monggo rupane saya nggih sak saged-sagede nggih menika nglampahi napa ingkang dadi perintahipun Gusti Allah, nabi napa ingkang dadi larangipun Gusti. Nah niki zakat itu kedah diperhatosaken. Upamane ngapunten. Jenengan mboten gadah beras. Lah napa niku nisabe zakat niku sak pinten, Pak? Zakat fitrah niku kok sesuk jenengan tasih saged masak sedina. Niku berarti kok jenengan anggawe beras 3 kilo kalih damel masak benjing niku kok tasih saged. Niku berarti kewajiban zakat fitrah. Gak wajib zakat fitrah nek gak duwe beras sesuk sing dimasak gak enek. Pas riyaya niku gak enek sing dimasak lha niku mboten wajib ya zakat. Kula mboten saged mboten gadah beras ya, Pak. Tapi motore loro padha ae. Jadi gak duwe beras tapi sepeda motore loro. Ya padha mue. Gak duwe beras mobilnya sitok masuk ceri. Ini padha ae. Jadi gak duwe beras yo gak duwe harta-harta sing di napa niku dijolne dadi beras niku nek gak duwe mboten wajib zakat. Tapi gak duwe beras tapi cek duwe sepeda motor ya padha ae niku cek kewajiban bayar zakat. Karena zakat fitrah itu penting. Nah iku monggo dipun napa niku dipun tasarupaken dipun tunaikan nek pengen apa kula panjenengan sedherek ngresiki awake. Mergo zakat niku wonten kalih, wonten namine zakat fitrah, kalih zakat mal. Zakat fitrah niku damel ngresiki awake, nek zakat mal damel ngresiki bandane. Jadi monggo kula panjenengan sedaya mugi-mugi estu-estu saged dipun nindakaken ibadah wonten Ramadan arupi poso, arupi salat tarawih lan sedaya kemawon lan boten kesupen dipun menunaikan zakat fitrah. Mugi-mugi dipun paringaken ampun Muhammad al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan alhamdulillah hamdan bil majid. Ya rabbana alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhihi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa lana min jami'i ahwani wal afat takdirna bi jami'i al-hajat. وطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها من أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع خيرات في الحياة والممات. ربنا لا ذنوبنا ولما يدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا وارحمهما كما ربيانا صغارا وارحمهما كما ربيانا صغارا ونجعلنا جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات يا الله نفسنا أخرجنا من ظلمات النور أخرجنا من ظلمات النور أخرجنا من ظلمات النور وقل جاء ربنا القربات إن البيت لكم الزوق وقل جاء ربنا القربات إن البيت لكم الزوق فإنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما رب اجعلني من الصلاة ومن ذريتي ربنا تقبل اللهم يسر لنا أمورنا والآخرة بالسلامة والعافية بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ya Allah,
Ya Allah, mugi-mugi kula panjenengan sedaya dipun paringi kesehatan lahir batin, dipun paringi selamat dunya akhirat, dipun paringi rezeki ingkang lancar, ingkang barokah. Mugi-mugi keluarga kula panjenengan sedaya dipun sang keluarga ingkang sakinah, mawaddah warahmah. Yoga kula panjenengan sedaya dipun dadi yoga putra ingkang saleh salehah. Amin. Dan mugi-mugi kula panjenengan sedaya dipun paringi taufik lan hidayah sehingga panjenengan saged enteng anggenipun maringi ibadah kanthi istiqomah amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya salli wa sallim daiman ala habibika khairil Al-Qur'an wa hadhihi wal-hadi darajana al-dunya dimina wa-ma'rifatan amin ya rabbi mustaqam sila al-belana Mamakum ya wasi'an karamin Sallallahu Rabbuna ala nuril mu'min Ahmadan Mustafa Gumawan kayak salah sih Mursali kayak salah sih wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Al-Fatihah. Monggo niki mangke batalaken poso riyin. Mari ngoten sing dereng gadah wudu monggo nggadah wudu mangke jamaah salat maghrib mangke buka bersama ma'am. Jadi sing pertama batalaken poso minum es atau minum aqua kalih mam roti mangke sing rada berat-berat kegone kere mawon nggih. Monggo dipun persiapaken